melompat bedek njur mlaku ngetan duwe bojo ayu bola-bali ilang ben bojo elek sing penting pinter golek utang ayo nduk ini nganggo caping gunung Ayo berdua. dua ijo Kan terang-terang masuk ke rekening Bapak Mulyo sendiri. coba tak kayak 15 Kan dong. iya Saben bengi mulane kowe ora ndek daging Saben bengi ora tau turu wayangan terus iya nyawa terima kasih lagi baik. makasih Mas mas kok juga gue Mas. Oke. Yen memaja kamu karo jangan berkibar Mari Pak Mulyo. Weh. Ngacet. ayo lebih banyak keras Mantap. mau rasa dijelengke lho. mempermainkan jangan tanya nanti ya kalau jadi ngepal dulu kena temen terus Ono wae. Dawa men. tak kira konsep arep tak goleki iki to sing apa iki Paduna goleki pijetane. Goleki tombol. ini kena dipijet ngarep nyambung Emosi lho. Ya mana sih kendali? syukur itu syukur gawe cilangan kekrek Dikerjain. Apa kadang iki ra landhep buka perkara nggo apa? apa kok yang mendrong apa aja disia-sia lho kuwi ana sing kawedan lho Leman sini nganti 5 meter lho. mangkok berapa susah lho sembrono mempermainkan orang tua kamu ya jangan tanya nanti ya jangan tanya Tanya sendiri. Nggih Pak. kan sudah tahu nggak usah nanya
Aku nanya. Panas Diduke aja meting-ting. lah ya tak kan udah medul. Oh, kayak urung to. Urung. Tak kira dia medun bolong. Orang kena metu. Masih ingin dia. Terus pengalaman kita ini. Dan ini penek. Apa sudah? Panas sudah. Oh, dan panas. Paling gede kamu. Eh, Kaleng. aku kok iso gelo-gelo. Kacamata Pak. Jangan. Pak Ewan. Pak Ewan. Di tanganmu. Kowe wae. Kok ndak kleru nyampluk ager-ager. Orang gua gerak-gerak. Oh, lah aku ya mau. Panas sudah, hutan panas mengalir. Tebengong. Enggak wae. Nah, Senenge melu pipil. Reng tudek. Pakai transaksi yo. Berarti gak masuk syarat. Yo, istilah-istilah bilang lari bae wong wis rada gila sing penting dikinangani. Melayu-melayu nganggo klambi abang. Ngono kae. maju-maju apa ya, Bang? Melompat bedhek. Njur mlaku ngetan. Duwe bojo ayu bola-bali ilang. Ben bojo elek sing penting pinter golek utang. Ngono kuwi ora bojoku dhewe. Nek, iki ana saka saking kula berkah. Apa bangi depan dapil Wonosari. Nyuwun sesedemah nggih paumpun. Iya. Iki Pak Marioto dipun delok Pacarjo Semanunggal sak izuman paumpun. Terus saking Mas Sutek Jakarta nyuwun langgam Bumi Dilandayani kados Dewi Warga Gunung Kidul nggih. Saking CV Bang Surya AC semakin sukses amin matur sembah nuwun nggih transfer 200 nggih kula. Ya, sip. Wis terus iki. Terus sudah sini. Tuku kethok nang Banyuwangi aku bengi jaluk bisa kaya. Kalau silaku kalau obat sesuk Pak.
trimo esuk bulan lamun tusan gawa macul rancangane ora lali antur para wijan umur nandor dadi tani kuwi pancen rekoso nyambut gawe napa kami sedina uga lara kirimane urung teko anggur pari uga anggur kala-kali najan Party. ora ngerti lho ya kene bahasa iki kendel Lho iki ra kentil, Mbak. oh kok Iki kerawitan underground mulane ya. oh mulane ya pokoke sing penting rukun kabeh Wah. jumbo karo rugo to jumbo karo semboyan ulang tahun Gunung Kidul sih kinasih ning sesami ora kena do benci-bencian ora kena do sengit-sengitan ora kena do tukar kadu sing wis dibaca tak utangi aku rasane opo meneh wae Utang itu dunia. ikhlas wong sing utang wis sabar kok sing diutangi ngonsep Kepikir apa? lha wong sing utang wis sabar kok sing diutangi lebih Ayo wajar kok ya. Ini ki jenengan sing kelingan bundesma Bundesma. pengen menyalurkan dana Nggih. tinggal masyarakat sing miskin ning kabeh mau ana tanggung jawabe kudu balekke renteng kuwi tanggung renteng tegese umpamane kowe dadi kepalane kelompok kuwi kuwi opene anak buahmu kudu nyicil ben mulane Nggih. lah ning aku kan bermulan iki malah mangan timun lha kuwi wong regah darah tinggi ku anak buahku dolan kabeh sira nih yang muga-muga wae ndang lancar kaya sing sampaikan Bu Sindesma Bundesma mungkin ki barokah iki. amin amin kanggo keluarga lan kanggo masyarakat sing umang mampu Mampu. nah ya mampu nah jangan cuma wendek yang ngomong ndak ya Nakian wadon langsung tinggal